tresno iki aja mbok dolanan kabeh mau amarga kahanan mengadem hatiku ben kowe iki lho nyapa Kowe nyapa malah dapuk mimi peri iki nyapa? lah aku kapan metuku Cose iki mau dibaksa awakmu nulungi aku. urung tak iki sayang-sayang Saya gandrung sik. berarti iki kok di Iya. terus aku nulungi Aku di Iki sing adegan permono. oh ngono Aja metu dhisik. ah mbok nganu perkosa Aku sakine awakmu metu melu aku. nah masuk Gak kono ta, Pak? Ceritane, Pak. gak aku kok ceritanya nulungi awakmu Iya, iya. aku kok capek iki prewanganmu Oke. Pregiwo Pripun, Kak? kowe kudu gelem karo aku